Wes mangan be apa bajian? Yo mangan ambil macam-macam, jangan telo, jangan terak. Yo sambal pecel, lawan kerupuk. Gas. Aku yo mangan sak pira gas sabuk risa kok gas. Aku kene itu kekelen mana kowe. Oh, gas lho, dingeti ya. Iya, Mbak Kamsi iki lho Mbah Man mangan Mbak Kamsi. Wah, jangane jeroan toloke gas. Campur ablak-ablak gelem ora. Campur doi. Jangan Oh, kowe gak ro. Jangan gede. Campur Kuwi ben dipangani penem. Ora apa-apa. Sarung. Pengen jangan gede dene. Mbah Man pengen jangan gede dene kadung bocah asem. Jangan ora apa-apa. Dicampur. Kuwi segane lho. Kuwe ka. kene iki lho gas wong mangane ramene. Segane Tobat. Ayo. Aku iki, Mbak. Ora, aku mantap. Ini lho nek mangan Bu. Oh, ibuke sak nggawan. Aku ora sare kuwe saya dikeki dengan anak-anak des lho. Ndekne tiri kuwe gak penak. Prasmanan gas lho. Bar mangan asam mek sambel. Sambele lambak kok gas. Aku tak berita. Dengar kok berita kowe. Mbak lah wae lho.